Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen sebanyak-banyaknya. Ikuti kesurannya hari ini ngapain dan mau kemana aja. Yuk. Yuk guys. Ketuluri Kang Men itu, teluri bujang Kang Men. Iku saudaranya istri yang Kang Men itu bersih-bersih. Oke. Iki rumah ibu sus iki. Adik ngapain? Oh, adik main karo Mbak Mira. Ya wis. Gak boleh nakal ya. Iku mainan Mbak Mira wis. Heeh, wis gak boleh nakal. Oke. Tonggon-tonggone komen. Agak ayah nek kene lho. Ayah dek Pak Tain kene lho. Hei. Koma. Lho guys. Delok tonggone Kang Men. Iki tonggone Kang Men iki bikin cermin. Kita hitungno tonggone Kang Men, tak hitungno ya. Dalam iki ya 1 loro iki 3 iki 4 oh ya kemburi 5 ngisore kok 6 gas nih gini guys. Nah iku rumah Kang Men. Ya adik kono Mbak Mira ya. Sing anteng. Sing anteng aja anu. Gak boleh nakal loh ya. Capek. Aus 6 bulan. Pengrajin cermin. Tuh guys, tetangganya Kang Men tuh pengrajin cermin. Pengrajin cermin tetangganya Kang Men.
cedek bro iku lho Kang Men omen isor. Iki rumahnya di sini. Tuh macam-macam modelnya. Tak kasih tahu ya, jalan di daerah Kang Men tuh seperti ini. Nek kono ambek kakak, ambek mbak, mainan ambek mbak. Tuh. Kini sekitaran Kang Men, guys. Jadi ya seperti inilah jalanan menuju rumah Kang Men. Seperti itu. Tuh. Maaf ya guys kalau kameranya goyang-goyang, soalnya HP ini Kang Men kan HP biasa, bukan HP IP kan. Kalau IP kan nggak goyang-goyang. Ini Kang Men wis pelan-pelan, wis berusaha gak goyang-goyang. Lek asli goyang-goyang ya sepurane. Soalnya ini Kang Men di rumah ngevlog pakai HP ini Kang Men dewe. Ora ketok. Kalau hak duduwi buk apa tanggane Kang Men sing iku bojone Pak Takin mang guys, sing pengrajin cermin guys. Lho iki lho. Menanjak rumah Kang Men. Yo yang ngobrol ngobrol. Obrol. Oh, iki lho ibu-ibu lho. Anu. Iya. Apa? Wis tak vlog bojone wisan. Wis. Vlog. Heeh. Iki kari sing wedok. Engko guys ya. Engko lek Bu Susi pas rame ambek anake tak vlog guys. Cek ero guys. Tapi pas iki sing kok lengan ini. Ya lengan iki. Pamer guys iki lho, pamer baju bodo guys. Nah, ya orang ngono tak anu ya. Terus gak apa-apa, saiki wis mau. Lah iku rencana digawe sampean apa ge Ayu? Ayu. Oh. Yo ta. Apa arek jenenge yo kuah? Iya iku. Arek loro ning jero. Biasa bocilku yo gak iso anteng ngono iku, gak betah. Ambek sapa nek jopo dhewean? Dewe. Iki lho guys. Ku rumah Kang Men. Yo iki lho ya inilah. Yang ini iki tempatnya Kang Men. Munggah-munggah. Sing anteng ngono lho ning jero mbek mbake. Yo gak le, duwe. Ayo yo apa? Yo gak iso. Sing anteng. Ora ning jero. Ono mlebu pan mbake pan. Wah, besar iku.
Yo sayur sayur sayur. Katanya perseni ya. Katanya persenan. Ayo, persenan. Ayo. Apa kan Wasno? Aku nyelosoot. Ku lho guys, ku lho guys. Iku Bu Susi guys. Tambah pitu. Hah? Pitu kuah. Tambah pitu. Kuah. Hah? Iya. Ayo mudun. Ayo pelan-pelan turun, pelan-pelan. Gak boleh lari loh, Dek. Ya gini, guys. Jadi tukang sayur ku awan. Ono telu, guys, tukang sayur. Isu-isu nemen. Jam 6 iku ya ono munggah rene tapi pakai sepeda motor. Terus engko rada awanan, guys, jam 09.00 jam 10 enek maneh. Nah, saiki terakhir iki, guys. Sing terakhir. No jajan iku ono apa iku nugget iku? Iki sing terakhir, guys. Bang Suud. Tapi aman ya oleh daerah Malang-Malangan. Kalau bujuk-bujuk. Sekarang 10.000 sak kilo. Aduh, coba aku saya gopo. Nah, itu kepira sekarang. Nerongnya kok terus. Yuk yang sayur. Dek, nanti sana nanti, Dek. Kilo apa ucat kilo? Tahu aja cari main. Teh uwong. Mengenalimu. Ayo siapa tuh wiper? Sayap. Sayap. Yang sayap. Kiraan sayap. Yo yang sayap. Awas deh, awas. Ono motor. Ke ibu-ibu belanja, guys. Panas asut. Ayo naik Mbak Mira, Mbak Ayu, adik naik. Masuk rumah. Oke, guys. Iki ya. Tuh, iki jalanan ning omeh kamen ki tanjakan, guys. Tanjakan ya. Sing wong Malang, sing daerah sing ngerti daerah Lesan Puro, arah Baran. Nah, iki lho ya dalan iki tanjakan. Nah, apa meneh? Ayo Bu Sopi, belanja Bu Sopi. Ya mosok pangling. Lho, iki nang omeh kami nanjak, guys. Lho, guys, ana sing pangling, guys, mbek Kang Men. Ayo diborong. Yo diborong sayure. Diobral 1003. Ah, kalau guys diobral, guys. Katok suwek. Ah. Kabur barus larekane. Gak suwe gak iso tinggal.
A2 42. Bu Sus borong Bu Sus wis. Dipilih. Ini wis gak cocok. Lah ini tuh Iku ana rekan. Iku ana rekan. Yayone kapan? Melok meneh ae lah Bu. Ana sing meneh, ana sing Sabtu. Bokong sih anu. Iya. Ada ya mbek iki ya. Iya, gak terima dijunjung seadae. Puluhan iki nang bola ya. Dolar ya, cekak kaken. Ini aku nang bola mbek 14 ya. Kalau bapak. Tuh. Sik menanjak nih, guys. Sik menanjak. Loh, kan sekelilingi Kang Men ki cek ngene tok, guys. Sik Patu tuku timun 5.000 ora. jadi pengen timun ya iku wis. Iki lek elo lele, terus sing kecil. Oke lho, guys. Ya apa ya ku mangelek. 5.000. Iki lek nurut timbangan 6.000 saking kono iki lho. Allah urap, ya Allah kowe pikir nggih acar, Lek. Tuh, gak apa-apa. Lho apik Bu Sus, wis. Sukah. Setengah kilo. Yo yang ayam. Wis. Meni praisan. 5.000 wis tang. Kodene kok kilo. Sesane katok. Ya ono. Lek ono. Iki 10.000. 4 songo. Kilo 4. Ya. Kayak sing gas. Munggah sak motor, guys. Mogok tengah dalan. Oke. Nek gak sing bisa munggah kene, guys. Motore mogok tengah dalan, guys. Paket sapa iku? Ya iku lho, ya jare. Teh Bu Iya pakete hari. Adik ngapain? Dek, ngapain? Anu iki. Ayo bilang sih halo guys ya apa? Ayo guys. Mbak Dada halo guys. Nah. Dilapo iku ngewang ibu. Ibu te masak apa itu? Masak iku. Adik suka. Adik mari sini. Adik lihat ayah. Namanya siapa adik?